Andi TV ben munggah panggung. Ya. Gawekno ya. Ya, sepote apa kanggo Mas Andi TV munggah panggung ya, Cok. Yang ditunggu-tunggu warga masyarakat Sumberjo. Andi TV yo munggah panggung, Cok. Oke lur, mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting karo kowe. Sobe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah cucu tresnaku karo kowe ra bakal tak matu. Lungan nan rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur melengkung. Siji apa anane tresnaku ra bakal retre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Barat kaya fotoku Jogja kowe jen istimewa. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Budi. selamat malam Mas Andi TV. Sugeng Dalu dulur-dulur dadapan Sumberjo. Luar biasa. Cahyo Nuswantoro. Sajo Mas. Yo, hey, oh. Tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting karo Yo, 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 yo. kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku kowe ra bakal tak mati. Kowe kan rasane wong kang lagi tak perjuangke tekan janur melengkung. Kotaku Jogja kowe jen istimewa. Kowe siji siji apa anane tresnaku ra bakal beda. Kowe aja ibarat kaya kotaku Jogja kowe jan istimewa. Ibarat kaya kotaku Jogja kowe jan istimewa. Luar biasa. Lur, Nggih, wah. Mas Andi TV piye kabare? Alhamdulillah sae bocange Sehat? sehat. Slendro piye, Ndro? Sing kabar, Ndro? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sami seger waras Mbak Canggih Mbak Ibu. Alhamdulillah. Wis Wah, ora bingung ya rene ya. boten kula winginane pun tenggene dusun Joho. Joho. Ning Joho. Niki tinimbalan wonten dusun Dadapan. Sowan mriki dalam rangka peresmiane warunge Mbak Yul. Lah kok Mbak- ngawur kowe iki. Si-
Lah urusane apa Mbak Il kok ngremes apa ngresmekke wayangan iki lho. Ben warunge saya laris entuk berkah wayangan bengi iki sing ngopi ya akeh. Acarane bersih desa. Bersih desa, bersih dusun. Wah, panjenengan teng mriki pun ping pinten? Wis nganti lali ping pira aku, Bi. Lah sami. Lho, lah kok sami kuwi awakmu sering ditimbali karo Kyai Sumberjo lho, Mas. Kula nggih pisan niki, Mas. Lah Lagi pisan iki ya. Dadak mbok hitung lho. Penting kan nyambung silaturahmi. Nyedake seduluran karo Kyai Dadapan. Nggih, wah kula pangapunten Mbak Lurah, Pak Dwi Santosa. Ya. Piyantune tasih enom. Tasih timur. Banyak cara wayang kaya Bambang Wiyang Wisang Nggih, iki ya. wah wayangan kaya ngene iki pakaiane necis ngisor sarungan. Lho, netra kok Mbak Lurah. Netral kula mboten saged mampir teng daleme Mbak Lurah. Wis dinteni ket sore Nggih, jane. transit teng mriki wau sareng jenengan. Temgone sapa, Mas? Ning daleme sinten mboten ngertos kula teng mriki. Oh, wonten mriki dalem Nggih, iki. matur asa anane daran unjukan metu kabeh, Mas. Ngono. Piai kene kok, Mas. Alah kopi, tape, terusan gedang, bolmu metu. Bolu. Bolu kok bolmu iki lho. Lui Jakarta. Lu ki, Jakarta nih Jawa ki mu. lu gue ngene ya. Nah, Lu ki saya dan kamu, lu dan gue. Nih Jakarta ki bolu. Nek cara nih Kediri bolmu. Bolu karo bolmu iki beda. Beda ya, Mas. Lui Jakarta, weh jenengan boten nate teng Jakarta sih. Lah aku sering ning Jakarta. Ah, tapi lu kan nggak pernah makan bolmu. bolu iki emang lo pernah ke Jakarta? Kalau gue asli Jakarta, coy. Awakmu Iya. asli Jakarta. Main dong ke sana. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang Cuk. Aku dadi ning Jakarta. Dadi nek A dadi Tanah Abang, Tanah Abang, saya. Lo emang di Jakarta sudah lama? Lame gue di sana udah 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan. Jadi Oh iya 4 Emang bulan dulu ya wes. lo kerja apa? gue dulu di sana atlet Weh, atlet. karate, pencak silit. Jadi Hop wonganmu. Pencak silat yo ngawur iki. aku dadi diomongi kok. Mas yo aneh pencak silat ya pencak silatnya apa dadak pencak sil ngono kuwi mau. Iya, pencak silit, Ding. Pencak silat. Iya, pencak silat. Lo sekarang di mana? Gue sekarang di Jawa Sama siapa? sama kakek sama adik gue. Lah bapak sama lo, bapak sama ibu, Apa? bapak sama ibu di mana? Nyokap sama bokep. Nah, nyokap sama bokap kucuk. Aku dadi Mas yo au nek bokap yo bokap kok. Ye, Ngawur. nyokap sama bokap di Jakarta Ngapain? nonton bokep. Goblok. Wah, matur sembah nuwun niku wah Pak Dwi Santosa. Wah, Yang hebat, Mas. hebat Dua periode terpilih karo warga Sumberjo. Wah, Dasar piantune bagus, gagah, tur berpengalaman, tenan Mas mimpin desa Sumberjo niki ora gampang. barokah, Pak. Barokah. Jenengan pirsani ingkang enggal pasar wedhus, pasar Pasar hewan. dibuka kembali. Iya. Gumul wisata masuk desa Sumberjo. Terusan gene pemandian Iya. juga Sumberjo. Masuk Sumberjo. Bakul kroto Sik bakul kroto iku ndi? dadapan. Lho. Wis tutup iki kok. Bakul kroto piye to? Bakul kroto piye to, Mas? Kroto niku napa? Pakan manuk. Pakan manuk. Niku gene pakan manuk. Tak omongi bakul kroto. Alah yo iki. Bakul kroto. Bakul kroto niku lho, omsetnya tuh luar biasa. Mulane Sumberjo itu 1 bulan wayangan 2 kali, tidak ada yang lain selain di desa Sumberjo. Tepuk tangan untuk Tepuk desa tangan Sumberjo. untuk Sumberjo. Luar biasa. Pancen dari segi sumber daya alam dan SDM-nya penjenenganipun Pak Lurah, Hah? Pak Dwi Santosa tuh hebat, Mas. Hebat tenan iki. Sapa wonge sing ora seneng duwe pemimpin di lurah kaya ngene iki lho, Mas. Blobo karo kaya Pak Lurah. Leres lho, Mas. Sing nyuwun sewu lho niki Piye? anu Mas Didik. Heeh. Kula nek kalih piyai mriki pun bola-bali tindak wonten Laladan Sumberjo. Heeh. Kala mben wonten Jaya, Mas yo. Ya. Iki tenggene Dadapan. Pramila dalu punika pun kula damelke parikan utawa pantun kagem warga Dadapan. Coba kaya ngapa? Mangan ketan ning pinggir sumur. Artine Warga Dadapan muga-muga panjang umur amin Allahumma.
Amin. Nandur klopo ning pinggir sawah. Atine. Kyai Sumberjo muga-muga barokah amin Allahumma. Amin. Panjenengan coba ngaturi napa pantun paling enggak. TBC. Yo kowe sora Sampeyan rabi ketara golek-golek to. Ora cak-cek kaya aku. Wegah aku. Sakit boten? Iso. Contone piye? tuku klambi ning desa Njoho. Pak Dwi muga-muga diparingi panjang yuswa. Amin. Sampeyan Ayo. Mangan gula dicampur semur. Napa niku? Warga Sumberjo uripe makmur. Amin. Ngoyo apa sih golek-golek malah kowe. Oh, sorry aku langsung cek karo mikir. Cek kok karo mikir paling gak ki klungsu-klungsu nek melok udu. Tuku klambi di PP ning dhuwur genteng. Gek lapo kurang gawenan men lho. Tuku klambi malah PP, tuku klambi dienggo ning awak di PP ndur gendeng apa? Apa gak garing iku? Ngingu sapi ning ngereng-ngereng. Karepe. Pak Dwi kula rokoke dereng. Oh, ndongakno kok senengane ngemis iki. Paling gak iki parikan sing apik, ndongakno sing becik ngono lho. BTB. Yo ngakno piye karepmu? Ndongakne kaya aku, mangan ketan ning pinggir sumur warga ndadapan panjang umur. Tak takon iki tak lulusno. Ye. Tuku ketan ning pinggir sumur, warga ndadapan panjang umur. Ah. Ndongakno ngaten iki bener apa ora? Ya bener to, Bi. Wong ndongakne warga kene, dulur-dulur kene uripe makmur, panjang umur kabeh apik to. Apik. Jenengan niku nek ndongakno ora usah gawe neka-neka. Ora usah ndongakno kok gawe pantun. Iki malaikat sing nyateti bingung. Ndongakno niku bloko mawon, ndongakno kok gawe pantun. Jajal sakniki napa-napa ndamel pantun jenengan salat. Imame gawe pantun apa ora bingung? Wis contone, Pomo. budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main dadu ning tengah alas kula udu biro binas. Iki makmume bingung. Ndonga iki langsung apa anane malaikat nyatete ben ra bingung. Oh ngono ya. Sik to, lha kuwi pangkatmu apa kok dadak bingungne malaikat iki? Lah aku ngisore malaikat dure mudin to Mas. Dadi apa kowe? PLT. Lah ana malaikat kok PLT. Dongakno kek nggih pantun, dongakno niku sing bloko mawon Piye? masyarakat ngerti malaikat nyatete ora bingung. Wis dongamu saiki piye jajali? Kowe ndongakne piye Awakmu jajal? Lah iki dongakne apa? Ya tak dongakne muga-muga sedaya warga ndadapan Sumberjo diparingi rejeki kathah dur barokah, panjang yuswa, sehat walafiat. Sing utange akeh muga-muga utange sangsaya lunas. Sing petani muga-muga tandurane panene asile entuk akeh. Sing ora duwe bojo muga-muga ndang entuk jodoh, lamun Joko utawa Duda, sing Duda ndang entuk rondo utawa perawan sing iso dijak omah-omah. Lah ngono lho, Bi. Ndongakne rata kabeh. Ngaten iki men bener. Ya bener to kowe ndongakne kabeh warga masyarakat Sumberjo. Mboten sampean iki dhewe dalang apa-apa kok mek ngiyani tok ora duwe pemikiran liya niku. Mergo padha wisan. Lho, niki samjengan salah kok sampean benerne. Lho, salahe ning ndi? Dongakno apa mau? Tak dongakne muga-muga petani panene asile entuk Lho, akeh. lah kok lha ya apik. Apik apa niki donga sing ora adil. Ora adil ki ning ndi? Lho, kula ngeyel sean. Sampeyan iki jane piye to, Pak? Lho, ora adil klerune ki ning ndi? Dongakno muga-muga Petani asile entuk akeh panine malimpah ruah. iku donga sing ora adil. Adil ya, Mas. Ora adil. Lah kok iso? Iku kanggone sing duwe sawah. Lah sing duwe sawah, apa ora nelongso badhe panene akeh. Mikir apa piantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan, sosok lurah bengkoke digadekne. Lah akeh kok. Lho iki kenyataan gitu. Nyuwun sewu. Pak, Bu, jenengan gadah sawah. Lho, iki nelongso atine badhe ndang panen. Sampeyan kok ora ngiwangi aku blas sing kacamatanan kuwi lho. Lho nyapa iki CS ku kabeh engko karaoke ning nguri ya, bareng ya. Iku Dongakno niku sing komplit. lah nek dongane sing komplit Sing piye komplit jajal? piye? Muga-muga sing duwe sawah panenane iso akeh, hasile melimpah ruah, regane saya larang. Dene sing ora ndek sawah, tak dongakno taun ngarep iso tuku sawah komplit, adil. Ngerti apa ora? Lula, lolo, enak ngene. Kowe aja ngawur lho kuwi dalang lho, Be. Lah nyapa nek dalang? Dalang ki abot. Dalang ki abot lho, Mas. Sing ngomong dalang ngabot sapa? Aku. Lah nek abot nyapa saulan jadwale selawe dina 20 dina. Nek abot kuwi diselehne. Lah nek enteng kuwi digawa abot kok calangane saulan selawe. Enteng apa abot ini? Lah abot. Ya enteng.
Lho, ya abot ta, Mas. Abot apa? Lah saiki dalang ki melek suwengi lho, Mas. Lah rumangsamu pengrawit ki merem kabeh apa piye? Iki yo melek rumangsamu.